Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Dumateng para Bapak Ibu dan kawula mulyakaken, kita terusaken ngaji kitab Mabadi Fiqih juz 3. Samangke dugi At-Thaharatun. Bismillahirrahmanirrahim. At-Thaharatu utawi iki iku nerangake sesuci. At-Thaharatu utawi sesuci ya At-Thaharatu iku fi'luman lakoni barang latasiku kang ora sah. Apa as-shalatu shalat illa bihi angin kelawan mah. Wahia utawi toharo iku nawani remerno toharotun suci sesuci minal hadasi sangking hadas wa toharotun lan sesuci minal hadasi sangking kotoran. Biasanya disebut najis. Bersuci di dalam istilah fikih adalah melakukan sesuatu yang menjadi syarat sahnya sholat. Nih, yang tahu ya, bersuci. Tapi pembahasan ini adalah fikih. Orang bersuci nyucani apa? Nyucani truk, nyucani sepeda motor. Bersuci di dalam bab fikih adalah melaksanakan sesuatu yang menjadi syaratnya sholat. Bersuci itu ada dua macam, bersuci dari hadas dan bersuci dari bersuci dari najis. Najis itu biasa disebut khobas. Kenapa? Khobas biasa disebut najis. Najis biasa disebut khobas. Niku nek fikih. Mungkin nek ana keterangan liyo, bersuci itu ada dua. Nomor siji, ngresiki najis, nomor loro ngresiki ati. Ngene yo ora apa-apa. Maksude wong memang pembagian penjelasan itu hanya untuk ya hanya lebih yo ben paham. Ben apa? Ben paham. Sing sakniki bersuci ada dua macam, bersuci dari hadas, bersuci dari najis. At-Thaharatu utawi sesuci minal hadasi sanging hadas ya. Yo. Thaharo minal hadas iku al-wudhu wal ghuslu lan adus wa tayamum lan tayamum badalan halih dadi ganti minuhuma sanging wudhu lan adus. Bersuci dari hadas ialah wudhu, terus mandi, terus tayamum, terus luwes teko wudu napa malih adus. Sing dimaksud adus kok kene iki adus ibadah, ora adus kosawah. Ora adus kosawah nggih. Terus tayamum. Tayamum niku yo gantine wudu, yo gantine adus. Jadi momo kula sampean niki kok bar khat wis mampet bojone pengen nyerek tapi syaratnya kan kudu aduske. Lah iki nek digerak-gerak ning banyu piye? Tayamum terus dikumpuli bojone lagi oleh. Tayamum iki mung minangka gantine adus. Mergo saiki gak neng banyu utawa katisen. Kalau balik malah sampean katisen head wis pitung dina mampet, wis mampet ijek katisen urung wani dene banyu bojone pengen nyerep piye? Tayamum gantine adus head. Terus lagi kena dikumpuli bojone, paham nggih?
Jadi ini gak ngaji, gak paham ini. Ngaten nggih. Wonten pun diri kula. At-taharatu utawi sesuci minal khabasi saking kotoran. Khabas tadi biasa disebut najis. Hiya ya taharah minal khabas iku al istinja'u jawa wa izalatun najasati lan ngilangi najis anil badani saking badan. Wasaudi lan pakaian wal makani lan panggonan. Terus kalau sampai niki gih, pokoknya nak salat niku inceretok niku suci pun kena. Pamane gih teng pinggir kandang sapi, itu niku gih kena. No pinggir kandang sapi dah gih kena. Pokoknya inceret sing bentuk salat gih begelari. Apa topo, no terus tiba salat. Ya cuma nak api afdole ya rondo ado. Ya piye wong pergayane ngrumat sapi, duwe sapi patang pulo. Terus kandange duwowo. Lan terus la kowe pe mulai kaduan ya salat nang kono ae gawe nggon, kok ngono iki ya kenek ngono maksude. Lah nek tletong garing terus langsung mbok tumpangi kloso, ngoten iki kenek to gak? Iya maksudnya kan iki sing takok iki wong sing duwe sapi patang pulo. Lah apa mulah-mulah piye yo ning kono to nek salat ngene kono. Lah tretong garing digelari kloso dienggo salat kena. Duh, gak tau wis tretong garing mundung-mundung nang kono to ngene kok. Ora nang kene to. Heh, piye? Oleh tegak? Oleh, tapi makruh ngaten. Utawa contohnya malah non duri sih pas level ini ngatur niku niku kan ya al istinja wal makanin jadi sholat niku ngatur niku sholat niku gue rasanya langir sholat niku gak sah nyelangir sepekok itu tau ikan yang ngaji sih salah ketenang oh yang gelar kuasa non di gue nolak gue konek wayang nong sawah nih yang gelar kuasa nong gelar apa gedung-gedung mengguni diwi tanggul-tanggul ini Allahu Akbar gitu ini yang salat nih. Ora usah ngelangel kuku nak ngelangel kuku nang keterak ngasar kuku. Iki nang salat kuku mergawe neh. Ngoten niku. Nah salat niku sing penting nggih atine niku Mas. Anwaul mutahhirati utawi pira-pira wernane perkara kang bisa nucake iku arbaatun ana papat al-ma'u yaiku banyu wa tura bulan lebu wal hajaru lan watu wa dabu lan nyama. Barang sing iso nucekno niku eneng papat. Nomor 1 napa? Banyu. Nomor 2? Lebu. Lebu niku napa? Lemah, awu, sing tapi nggih sing suci. Dinggo tayamum terus hajar watu. Watu niku napa? Teng mriki tulisane hajar watu, tapi nggih lemah perunggalan niku nggih kenek napa-napa nggih kenek. Dinggo napa niki? Papat. Pater niku bahasa mulia agung bahasa Mekah mbok apa jenenge? Nggih, pater sampeyan ngerti pater? Nggih, ngene iku anu tidak biasa kita lakukan. Nggih, pater niku tidak biasa kita lakukan. Lah nek kita lakukan niku nggih, biasane nggih ya kita lakukan monggo ni sawah to ni ya koko ya koko cek anak-anak cek. Heeh, maksudnya ngaten. Nyama ada begu nyama ni ku nabo. Ada begu ni ku nyama. Nyama ni ku nabo. Dah lulangi sapi sing mati karena diri ora mati dibelah ya. Lulangi wedus sing mati loro. Ni ku kan najis. Dan ni ku disama. Dan ni ku gih suci. Disama ni ku di napa no? Direndem di koyo saman apa gawe pawon ngoten niku lho saman sembar tiyang apa gawe pawon digolekno jodlangan terus dipendem terus dikeki telek manodoro dikeki uyah dikeki dengan wis tolong dino mbah pira aku ya ora tahu tapi wonune wanakrama ki ya wis ngono kan tapi kulit itu istilahnya ya nyamak kan itu telak mana biru ya telak mana titik potong telak mana biru telak titik potong wah ibadah ini ngunung-ngunung ini kampeng uyah ini direndam campur banyu campur linet nah ini ku dintas ini ku kan dia meradalin ini ku jenisnya apa? Nyama
bahasa Arab adabuhu, adabuhu itu tidak biasa kita lakukan ya, kira-kira patut diulang. Niku ngeten iki. Aqsamul niyahi utawi pira-pira gim-gimane banyu iku salah satu telu tahirun banyu suci mutahirun kang bisa nucake tahirun banyu suci wairu mutahirin kang ora bisa nucake maun banyu mutanajisun kang kena najis. Banyu niku werna telu, nomor siji banyu suci nucake, nomor loro suci ora nucake, nomor telu najis. Napa? Najis. Nomor siji banyu napa? Suci nucake. Banyu nggih, banyu cedhi nggih, banyu jumlah, banyu-banyu sing bersih-bersih niku suci dan mensucikan. Suci dan bisa kita gunakan untuk berwudu. Nomor loro, suci tapi tidak mensucikan. Suci tapi gak kena digawe wudu. Banyu napa contohnya? Duduh kelapa. Banyu teh. Napa mau? Jangan menir. Banyu kalian juga kena kok. Banyu kalian akan milih ya digawe wudu ya kena. Suci tidak mensucikan. Lah nek banyu aqua mbok wudu niki. Oleh kagak? Sah atau tidak wudunya? Banyu aqua mbok wudu sah atau gak wudune? Sah. Sah atau lagi ora sah? Lah kate ora lah ginyo. Megake cawisan kanggo ngombe. Banyu aqua mbok wudu piye hukume? Makruh, makruh apa? Cawisan kanggo ngombe. Nah, bahasa mulia kuwi lha kok gleni men. Niku. Niku, lha tapi nek kepaksane ya ya sida kok lha wong jane lain pamane ngoten niku. Suci tidak mensucikan. Kemudian air najis. Air najis yaitu air yang misalnya banyu kursak bak kecemplungan uyah sak sendok, air itu adalah najis. Najis ki piye? Yo jumene kok mbok wudu, tangane mbok celupno tul terus kowe salat iku gak dadi salate. Memang najis. Al-ma'u utawi banyu at-tahiru kang suci al-mutahiru tur kang bisa nucake huwa ya mak iku kullu ma. Saben-saben banyu nazala kang temurun apa ma minas sama isangking langit au naba'a utawa cukul apa ma minal ardi sangking bumi walam tata huyar halih ora owa apa ba'du au sofihi setengah sifat ma bima sebab bareng yuwa yiru kang ngewake apa ma tohuriya tahu ing kesuciane banyu kama isamai kaya banyu langit wama il bahri lan banyu segera wama il matori lan banyu udan wama in nahri lan banyu kali wama isalji lan banyu salju wama il bardi lan banyu es. Banyu es niku maksudnya es unggul niku lagi ngeten maksudnya banyu niku nek jadi es unggul gede sampean nate semerut es unggul iya pedih roh tau malah saiki duwe kulkas dhewe-dhewe. Kowe ngomong gawe es kungkul ngono ki kabeh nggih akeh ngoten niku terus mencair maksudnya ngono itu bisa digunakan untuk bersuci. Niku bahasa Arabe jenenge napa? Barut napa? Barut al-barudi niku. Al-ma'u utawi banyu al-mutaghayyiru kang owa al-baqi kang tetep ala tahuriyatihi ing atase kesuciane banyu huwa ya ma'ul mutaghayyir iku ma banyu taghayyarat kang owa apa ba'du ausofihi setengahe pira-pira sifate banyu au kulluha utawa sekabehane ausofuhu bima kelawan bareng layu wayyiru kang ora ngowahake apa ma tahuriyah tahu ing kesuciane banyu wa huwa utawi al-mutaghayyir iku khamsatu anwa'in lima bera-bera werna al-ma'ul mutaghayyiru suwiji banyu kang owah bituli muksihi kelawan sebab
suwene menenge banyu au bima utawa sebab barang tawal lada kang metu apa mafihi ing dalam banyu min samaken saking iwa au tuklubin utawa ganggen. Ganggen niku apa? Ya ganggen, sampean semer ganggen. Paling ora suket-suket sing tuwa nang kali niku lho maksude ya. Paling ya paling iya pokoknya ngono iki. Niku wau nerangno air yang berubah tapi dia masih suci. Air yang berubah tapi dia masih suci. Yaitu air yang sangat lama. Piye? Banyu iki mbekno ngopo ya? Suwi setengah tahun ngono berubah. Piye ijo lah. Ijo kuwi eneng lumute. Lah kuwi berubah. Ora iki ora ngendhos kecemplungan najis to iki atau tidak lagi ya. Apa nang sampean duwe jumlah nang kuwi kan susu eneng apa lumut iki ya. Dan lain sebagainya itu tidak apa-apa. Maksudnya ngoten. Auto lebih gampang ni, okay. Lain eh jumlah yo tu wah, suket begitu. Lebih nyusun kau yang ni kipi ya, tetap suci. Nanti minggu. Almau lan banyu almutahwiru kang owah bima kelawan sebab barang, bima sebab barang istakoro kang tetap opo mafi mahali ing dalam panggonane. Banyu au mamari utawa nggon miline banyu katuro pun kaya lemah au nurotin utawa njet gamping mana njet teng au milkin utawa uyah. Nomor loro air yang berubah iki piye ta maksude yo mudah butak ngoten misale ya, tapi karena dia berada di situ contohnya kaya banyu regasi sing mundak butek niku nae kene ya kur butek mega lombok campur linet lanek nung daerah babat ngidul gampenge gunungnya apa kuih gampeng ya itu kan banyune putih dan ngerti niku tasik kena tinggi wudhu ngerti lo maksudnya karena ya memang itu tempatnya ya tempatnya memang itu. Jadi banyu owah tapi cek kena dike wudu. Banyu sing mili ning regasi lah wis butek to jenenge. Tapi ora sing nomen lho, wis pokoke niku butek ngoten ngarani. Niku utawa memang di daerah uyah. Daerah uyah daerah ndi lho. Lah banyune miline ning kono yasin ta, yasin ndak ya dike wudu. Maksudnya ngene. Alma'u banyu almutahayyiru kang owah bima kelawan sebab barang yak suru kang angel opo al-ikhtirozu ngerksa minu sangking ma kawaroki sajari kaya godongi wit-witan ala tutulki kang niba akehi ing waroku sajar opo aryahu angin. Ini beda tipis sekarang yang model gini. Jadi sampean duwe jumlah utawa yo enek jumlah terus enek godong-godong sing ceblok akhirnya napa niku jumlahnya utawa rawane niki wae nggih ya rada cuwi dipanggil kan nggih pengetik ngoten nggih itu apabila alami. Nah ini masih bisa dipergunakan untuk berwudu tapi kalau tidak alami itu artinya mbok jarak mbok buaan larahan. Nah niku lho itu berarti kan perbuatan kita. Nah, itu berarti tidak bisa kita gunakan untuk berwudu. Paham ya ini ya? Ini ada di sini yang nomor 3. Ini ada beda tipis antara perbuatan manusia. Di sini yang biasa di kitab-kitab segede disebut ad-dururah. Usrul ikhtiros. Jadi sepeda karo gampangannya enten sing maknani ngaten nggih. Nek sampean salat neblek jengklong orang jarak niku rapopo, tapi nek embok jarak tangan embok
pekno getah kok kene padahal gedine ya padha niku batal padane ngoten niku to nggih. Lah wong salat niku kadang nek ning mentur-mentur iki ya. Iku kadang-kadang yo ndur-ndur jarang bareng salat kok. Aduh, enak lejeh kula iso kaya ngene iki. Yo itu memang sulit untuk kita hindari. Iki getah. Getah kan najis. Ya ben kita itu sengaja malah jadi ngoten niku. Niki ada beda tipis antara larangan sing secara alami do ceblok ning kono. Nah niku itu suci. Karena unsur keterpaksaan, unsur darurat. Kemudian nek enjarak kita nggo buaan larangan malah dadi ora suci, ngoten. Terus yang nomor 4 al-ma'u banyu al-mutaghayyiru kang owah bima kelawan barang tulia kang den godok bihi kelawan ma apa inna uhu wadai banyu kakotron koyotir apa niku nggih enggak nggawe contoh sing nomor 4 niku napa niku. Jadi banyu niku mundak jadi anu banyu niku mundak jadi berubah rasane mergo digodhog nek nggone barang wadah sing yo ngarep berubah niki mungkin hampir sama adalah unsur keterpaksaan ngoten yo nek kula sampean niki nek nggodhog banyu nang nggone biasane nek wadah apa ngoten niku kan mambu ngoten niku lho nggih mambu niku contohnya kalau ada kendil, ada pindang, langsung bonggung gedok. Ya otomatis begini mambu pindang. Maksudnya ya wis mbok resi. Ya wis mbok resi tapi benene cek mambu pindang. Lha iki gak apa-apa terus maksudnya niku. Yaitu ada kemiripan, ada unsur keterpaksaan dan usrul ikhtiras. Niku. Ya wis sing diputapan mungkin apa? Banyu apa? Kendil tipat pindang ya mbok resi ana terus mbok gedhek banyu nek cek mambu pindah. Jadi niku gak apa-apa kok dalam maksude. Ya langsung dikira mundu. Maksudnya upama banyune niku keterpaksaan dikira mundu. Mungkin niku padha lho. Banyu mateng. Nek ben kan ora ning pertanyaan anak kuat nggih, banyu mateng cawisan kanggo ngombe. Mbok wudu piye hukume? Ya sah to wudune ya oleh. Tapi makruh perkara cawisan ngombe kan ngeten niku. Kemudian pertanyaannya ngono, saiki pertanyaannya banyu aqua. Ngeten. Niku anu. Niku antara lain seperti itu. Antara lain air berubah banyu digodhog cek mambu pindang tetek. Terus kepeksa enenge kuwi dienggo wudu. Kenek ya ngeten. Al-ma'u lan banyu al-mutaghayyiru kang owah bima kelawan barang yujawiruhu kang nanggani apa mahu ing banyu ka jaifatin kaya batang bisati ilma ikan ono ing pinggiri banyu taghayyara kang owah apa al-ma'u banyu birihiha kelawan sebab gandane jaifah alladzi hamalahu kang nggawuhu ing alladzi apa al-hawa uhawa ilahi marang banyu au bima utawa sebab barang layun kinukang ora kongang apa fasluhu pisai maminal ma'i sanging banyu kazahitin kaya lemo au syahmin utawa gajah. Niki hampir sama niki. Jadi air itu ya mereka ya owah tapi ya ora owah eneng nepon jeding terus eneng batang tikus ning pinggire. Lho, koyoke kok iki jeneng ngono mambune iki mambu perkara. Ya nek ngene eneng batang tikus to pancen ambune banyu iki wis ngono kuwi. Lho. Ngaten, des pokoke wis digawe wudu ngaten mawon. Karena ya dimungkinkan niku nggih namung ambune nek teng niku. Nek nek ekor sekedar. Dadi nek umpama ning kali ngene iki biasane awak dhewe to wudu ning kene, kene eneng batang kucing ning pinggir kali. Ya maksudnya ya nang banyunan. Awak dhewe rada nyingkrah runu, lha ngene wis ngono to. Wis ngono kena ngono maksudnya. Iki kok badhek kabeh iki lho. Alah wis wudu ngene.
ning kali. Kali iki gedhe, kene ana ning batang kucing tapi yo ning banyune. Lho, tapi banyune ketok yo kok akeh. Piye? Ya kita yo rada ning krah rono ning wudu lah. Ya itu ya hampir sama. Semacam itu pembahasan niku ngaten. Masalah-masalah apa yang nek ngarani bersuci. Jadi kita itu bersuci niku ora oleh kaya wong nggih biyen niku eneng kaum jeneng kaum Khawarij. Kaum Khawarij niku bersuci niku wangel-angel dingel-ngel, awake dingel-ngel niku. Awake dingel-ngel. Ya cuma untuk kita itu memang tetap beda dengan orang lain masalah nek jek kuat lo ya iku masalah napa Bani Musta'mal. Jadi nek Bani Musta'mal nek kula tetep ya senajan to di waktu-waktu tertentu niku yo ya wis ora kuat lakoni tapi nek jek kuat lakoni tetep tak lakoni Bani Sa'ba. Nek ape wudu kedae dikek nang kendi utawa dikek nek maksude ora ditadani ngoten lho. Paham ini kan? Ini masih beda yang tetap kita pegang tanpa harus menyalahkan orang lain. Orang lain mau ngundang yo yo ben lho maksude ngono. Iku patokane tapi jek bening lho niki baru sabak. Bak napa nggih? Bak sing gedhe niku dhewe ngumbah. Bak umbahan gedhe bening api nggih. Niki nah kita orang yang ahli sunnah wal jamaah bermazhab Imam Syafi'i tetap mek kendi utawa mek marang terus mek wudu di dekaten. Walaupun orang lain sudah melaksanakan langsung mek apa kate ngono bereng ngono, sing penting jek bersih ngene ya wis gak apa-apa. Nah itu. Namun posisi seperti ini pun bagi kita umpama kok kepepet ya wis kaya wong iku ndang ojo sampai gak wudu maksudnya ngaten. Nek posisi-posisi kepatah ini yang disebut musta'mal. Di musta'mal itu bagi orang selain orang NU, selain orang ahli sunnah wal jamaah ndak coro musta'mal itu ndak coro. Di sabak yo langsung di ustaz setan. Ayo nek kudu bersih ora duwe setan kok. Kula sampean biasanya duwe saya. Aduh. Itu. Ini kalau kita tetap kita gandoli sak kuat-kuate. Kemudian diambil kendi utawa ya morong sing anu terus nek wudu digandol ning kene. Ini banyune ya kur kuwi manggoke ning bak ngoten. Walaupun kita tidak perlu menyalah-nyalahkan orang sing langsung kerabit-kerabit ning bak ngoten iki. Ini tapi di sisi lain kita tidak boleh seperti orang Khawarij sing nek wudu betul wange awake dingel-ngel ngene kuat nek nyipat kancane disuweneni awake mire kabeh aku tak wuduke kuat nek kecipratanku ngene kancane itu ndak boleh seperti itu. Kazaitun niki yang nomor 5 ini adalah al-ma'wal mutaghayyir bima yujawir kazaitun niki bau berbicara masalah napa batang sing nang pinggire kali niki wae ngoten niki. Al-ma'u at-tahiru ghairu mutahhiri salah satu anwa'in wallahu a'lam bishawab. Niki tambahane bab masalah cek. Lho, pun kesel apa dereng? Sate gas. Apa metu kopi kene ya ora sedo. Ora kober sampean. Nggih, tambah sate kan nggih. Niki bab fikih kula sampean niki nggih. Dandani njaba, nggih dandani jero. Ibarate sepeda motor ya ban njaba ya kudu apik, ban jero ya kudu apik. Sepeda ontel ban njaba ya kudu apik, ban jero kudu apik. Nah, saat ini candae kita tambah babakan masalah jeru. Napa niki bab tobat. Bab napa? Tobat. Bab tobat. Kula sampean niki kedah tobat. Tobat niku napa to? Leren. Leren sangka
dosa. Lah genya kok leren sebabe getun. Ngoten nggih? Sedih wedi. Lah sebabe apa kok getun, sedih wedi? Sebabe yakin, percaya, ngandel nek dosa niki ape nying sarak nono gune awak kita dewi bijing ber. Akhirnya saat ini kini kita getun, wedi, sedih. Ya Allah, kula riyen ngoten nika dosa. Ya Allah, kula riyen ngoten nika salah. Ya Allah, kula nyuwun ngapura. Ngoten niku jenenge apa? Tobat. Tobat niku nek krasa pain tenanan, krasa panas tenanan, krasa sedih tenanan, niku iso nglebur petenge ati niki iso padhang. Dinggo salat nggih penak, dinggo ngadep nang Allah nggih penak, umpama dinggo mati ya matine mati penak. Allahumma amin. Niki napa niki wau? Sedih, getun, wedi, ya Allah kula nyuwun ngapura. Nah, sing nomor loro niki sing abot malih sing diarani tobat niku nek mujahadah. Mujahadah niku perangan. Diyen niku nggih. Ya ngombe arak ya iya, wedokan ya iya. Nah, saiki iki leren pamane. Nah, leren niki terus kancane moro. Lagi anu ae. Kowe kok gelem men maca kiai saiki ya. Aduh, jane ya cek pengen. Iki anune pacaran kowe wis rulon. Allah. Ajik jane cek pengen jane. Cek poweket ngoten. Dipeket nek ngarani. Niki jenenge nggih tobat. Tobat sing bagian saisteh ya iku mujahadah. Napa? Mujahadah. Kira-kira ya nyolong barangnya wong. Nah, kira-kira ya nyolong barangnya wong. Nah, kira-kira ya nyolong barangnya wong. Nah, terus wong kaya aku kaya kok tambah tuwek tambah. Kok tak seapa nek ku leren ini ya pengen leren. Pengen leren. Leren itu niku lah nek butuh terus piye ta. Iki nang kerawuan iki ya dinten 200.000 nang ngono. Ya butuh duit, orang-orang butuh duit. Eneng duit ra benek. Iki terus piye iki? Lha ngono iki perangan. Perangan niku jenenge apa? Mujahadah. Mujahadah niki wau sing iso nyingkap ati sing peteng niku. Nggih. Mun sawule aku segak menapa. Orang sanjur bagian begini, buter nak orang. Serah nak duit gak bener. Jadi ya butuh duit lah. Ya Allah, ibu ya cakap. Yeah. Nak ngasak nanti dia ya, diaslek nol. Jadi nak ngerawuk nol yo ya, gelis lauke. Tapi nak diaslek nol nol nak ngasak yo ya, kalah saide. Dan ngaslek nol itu perangan. Perangan nol soalnya ya butuh. Ya. Nah iki piye kok kurang sak meneh aku. Ya nek ngrawuk ya ora nduk oleh akeh. Lah apa meneh dikrawuno tambah akeh. Wong ngrawuke ora nduk luwu nek dikrawuno karo lah sing ngedes bandan pisang. Ya ya. Nah iki kok piye gak. Dadi ya apa enenge kaceran kuwi. Ngoten niku perangan. Perangan niku abot. Lah abot niki nek menang niki iso padhang atine. Dadi wong sing diarani tobat, sing diarani mujahadah, niku merangi hawa nafsu ngoten niku. Dadi nek ana istilah mujahadah, mujahadah niku nggih pun bener niku, tapi nggih namung sebagian. Sing abot nggih mujahadah sing ngeten niki. Kaya niki ngeten niku. Wis mengge yo wedo anae lah saiki yang gitu ya pengin leren yo astagfirullahaladzim letak wedo ane negak. Nekat mengkono gleni ngono iki yo anggite cek over di waktu gleni ngoten ngoten niku lah niki mujahadah di nomor 1 khirqatun nadam dadi kobong
diobong nganggu getun niki wae. Nomor loro diobong nganggu mujahadah. Nek diobong nganggu barang loro niki petenge ati dosa sing ngeliputi tenggene ati niku iso ilang, iso padang katanya. Nah, saat niki nek wis wong tuwa duit orang duwe wis awak wis rento ngoten niku ya berarti wis gak usah mujahadah ora ana sing marani wong wedok sapa sing nyarat wong tuwa wis rento duit wis gak nyekel biyen yo gak ukur biyen nang saiki nang sing nyarat yo sapa nyarat kok sing dienggo yo apa. Nah ngoten niku kena diarani tobat napa mboten? Laren pada alasan. Kena diarani tobat. Ya kena, tapi karek sak isih niku lho, karek sing rasa getun wedi niku tenanan tegak ngoten. Nek rasa ra krasa getun ra kunci tambah alah ngene iki ya. Ane cek pengen ngluyur awak pekoh. Ngono jenenge yo ora tobat ning ngono kuwi ngono. Ngono ae model. Anak sak kandang ya ora mikir wong tuwek malah serengen ngono kuwi. Ya. Dadi sakjane sik lerene niku perkara wis rento ndah, tapi nek ya anjene ya Allah kula riyin ngoten nika nggih dosa, ya Allah kula riyin ngoten nika nggih salah, ya Allah kula nyuwun ngapura nek nek ngono ya tetep diarani tobat. Senajan karek sak isih sing diarani khirqatun nadam ngobongi getun niki wae. Ngoten. Nah niki niki anu nggih. Nggih ngaten-ngaten iki nggih tunggal-tunggalane. Aning sindir. Aning sindir, sindire papat. Nekakno arak sak kerat. Ngene beso, sone sapa? Pak Kaji kae. Sindire sapa? Pak Kaji kae. Sindir arake sapa? Dibosi karo sing marang-marang ya urunan 20.000 nanda piro. 17 Agustus iki. Piye to? Oh, piye to kok urun? Lah tapi urun sing bengok apa yo 20.000. Lah terus kowe muni ngene. Lah awak iki yo sugih ngono tak kut dhewe sindire lho. Kowe muni ngono. Awak iki anjane wong randu duwe nyumbang kanggo sindir 20.000 mergo 17 Agustus sing dienggo ra enek. Wong ngono ya apa sing kae ngeneng lewat meneng ae nang kegiatan kowe aku umpama sugih tak kup dhewe sindir piye ngono iki diparingi dosa ya sak gedene wong sing ngebosi sindir ngaten lho maksude ngaten ora berbuat tapi jenenge ya ora tobat ora berbuat tapi jenenge ngono kuwi ya ora tobat ya kur 20.000 ya jane anange kur kuwi wis diwalek saiki diwalek iki jenenge pengajian. Nah, pengajian iki ya sone Pak Kaji kae lah jenenge pembicarane sing separo ya kae lah sing kae kae 200.000 lah kowe piye aku ya 20.000 lah sing dienggo apa nyumbang pengajian 20.000 lah ora duwe duwit kok piye maksudmu kok lah tapi aku nek ndelok wong kae sugih ngono aku sugih ngono ya apa bicarane separo kok lho tenan lho tapi niki kula mboten ngendhos nyemplung lho nggih. Tenan iki asli pikiran kita yang ngono tenan. Tapi saya kira ana sing dienggo kuwi piye yo 20.000. 20.000 to kok yo kon gawa lantingan takir yo kluwes-kluwes dialu-aluti kono. Wong duwe niku kuwi. Ya wis ra apa-apa to. Nah, tapi aku umpama paring janji rezeki ro ndak anu ya pembicarane ya Pak. Kok aku dhewe tenanan iki maksudnya umpama ya pikirane ngono tenan. Lah ngoten niku diparingi ganjaran sak gedene wong sing ngekup pembicaraan iki wae. Dan niki nikilah eneng sambunge karo keterangan masalah ya niki wae wong sing wis rento wis ra iso maksiat perkara wis dhuwit ya ra nyekel awak ya wis rento niki ndelok-ndelok atine ngoten niki wae. Nek atine niku tetep wedi marang Allah njaluk sepura marang Allah nggih tetep diarani tobat ngoten.
Ya dipadakno karo wong sing jek waras, dhuwit jek akeh, jek enom tapi wis leren. Wis ogah, wis ogah, wis gak menge yo iya tak akoni tapi saiki wis gak. Niki innallaha yuhibbut tawwabina, Gusti Allah seneng marang wong sing tobat niki wae. Ora gimik-gimik lho disenengi Gusti Allah. Wong leren niku wae. Ten nggih. Nggih pun muga-muga dadi ilmu sing manfaat di dunia wa dunia wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al awladana wa ahlana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil sharri rabbir. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.